Abang meneh
Aku tansah kelingan nalikane temu sepisanan mbok aja citra ing janji yen to pancen tresnamu sejati. Banyu segara nyawang patet tak perlu duwe tak enteni yen kowe selo gunung kok lunyu tenan dalan gunung kok lunyu tenan mangko sampe tasarekane rawan gunung kok ayu tenan mangko sore kaparangane pitik cilik aja dikurung dan dikurung rusak mulune. Ibune oh engkot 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 sepasang remaja jatuh cinta tadi bawa asuhan Dewi Asmara disinari cahaya purnama disaksikan bintang-bintang sejuta. Saling janjikan setia hidup rukun damai selamanya membina rumah tangga sampai nanti di hari tua. Cinta itu suci dan mulia jika tak ternoda nafsu yang hina. Cinta itu bahagia kalau bukan hanya inginkan harta. Suka duka bersama seiring sejalan seirama tahan uji dan derita hidup pasti bagai di surga. Sungguh indah cita-cita mereka semoga bahagia selama-lamanya. Sungguh indah cita-cita mereka semoga bahagia selama-lamanya. Sepasang remaja jatuh cinta di bawah asuhan Dewi Asmara disinari cahaya purnama disaksikan bintang-bintang sejuta. Saling janjikan setia hidup rukun damai selamanya membina rumah tangga sampai nanti di hari tua. Tak itu suci dan mulia dan jika tak ternoda nafsu yang hina. Rasa cinta itu bahagia kalau bukan hanya inginkan harta. Suka duka bersama seiring sejalan seirama tahan uji dan derita hidup pasti bagai di surga. Yeah.
Iya. Oh, ah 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 oh. Yeah. Oh ya. Yeah. Yeah. Cumangkah ing ayuda nengke porong tangkemo Sikrak rampak anggaring Paris angayai darmaning satriya iyo tau iyo iyo tau iyo iyo tau iyo iyo Yeah. Oh. Yeah. Rikat cukat rengginas trampil rekridani Sanjoto pantas kinar tulodo haneng di para wanetya iyo au iyo iyo au iyo iyo au iyo iyo ya yo ya yo Yeah. oh Iya. ya Embel. Ayo. Oh yeah. Oh, Yo.
ajo royo royo tak sengkota manten anyar bocah angon penekno limbing kuwi lunyu lunyu penekno kanggo baso toto tiro tutup tiro komiter pedahing pinggir cumono cumantono kanggo sepo mengko sore mumpung padang rembulane mumpung jembar kalangane ya sura sura ya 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 Ya. Oh, ya. Oh, rembukan nopo nih kok Pak Bor? Hah? Rembukan nopo nih kok? Embuh kae. Udah ngantuk-ngantuk kowe teh. Ngantuk. Dum-duman demit lho ini. Ya Pak Pur, kita hari ini kedatangan sinden baru Pak. anyar iki Heeh. ah iya ah Iki saka ada ya, Nduk. Seragame podo. Aduh. Ini kita yang ini juragan nih. Juragan apa Pak? Nah, bakmia. Mau pinam. monggo Mau pinam, mau pinam, mau pinam, mau pinam. ngersake tembang napa niki Bu Iya, Lia? Bu Lia, Nggih, monggo ngersake tembang dituruti napa? pokoknya nggih Mas. Ayo. Heeh, Mas Doni. Kali Mas Dapo dituruti niki. Nggih. Nggih. Mau pinam, mau pinam. Pripun Bu Lia? Bu Lia mboten request, ajeng nyumbang lagu mawon. Nggih. Lagune napa? Sing dijoke mesti Pendika. Sing dijoke. Heeh. Oh, lak kono. Iya, tadi bisik-bisik mau menyumbangkan suara emasnya. Masih bersama Mbok nih Adela. Cocok. Kayak selado keju ya. Selado keju ya. Kayak selarep nganu ya, apa? Entuk jam 5 engko jam 4 kudu wis dandan ya.
Ayo saiki Pak Pur ya nyanyi apa Pak Pur jenengan? Aku terima meneng saiki. Lah siase kalih Bulia duet. Ora oleh ngene karo YouTuber iki. Tak pripun Pak? Kon meneng wae. Nek Ya. jenengan mangke nyanyi Bu nembang terus viral mangke. Jope laris nggih Pak Pur Bezang. Pun dikasiri, nyuwun dikasiri. Nek nikah tenanan. Mantep. Sawerane no mantep. Ayo Pak Pur. Singkat Pak. Ya ya. Ora sing karo iki. Ngaren tidak mriki Mbak. Kangen le muni. Nopo boten salah margi. Ora. Kabare sing tapi sampeyan gading putri jare rada anak tiga nika Ora apa-apa. nikah siri. Ayo. Sing sabar yen ndikone. Aja duka iku ra prayoga. Sikap Pak, ayo. Yen ra percaya Hoi. atur kumarang sira. So, Kakuwane prasopo tak enteni yen diaselo. sumpah mati Ya Mas. malaikat Akeh wong kan padha mati. Pancen wis tak koni yen aku iki kurang mati. mati yo. Yo Ya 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 ya. Ora ora. Kabare sing tanapi sepian gandeng penyanyi jare rondo anak loro andika nikah siri. Sing sabar yen ngendikane aja mung waton sujono. Kabare sing mbok tampa iku kabar kaya wara durung aja duka iku ra prayoga. Yo yo. Yen ra percaya Yo. atur kumarang
masih bersama Boni Adela. Yo. Mbokne anake. Apa meneh Mbak Ida? Iya. Nah, apa meneh? Pripun Mas? Ayo nderek. Iki jane sing apik sing kaya anu, kahanane. Kahanane apa Mas iku Mas? Apa ya? Ayo manut. Piye Don? Kesayangan. Sayange wis duwe bojo. Kesayangan mbok Iki mau bar nikah siri kono njaluk sida rondo. Sida rondo. Oke, turuti. Wis sida Pak Ojan Yakob. sida. Yo, sida rondo. engko bar kuwi terus rondo kempling. Oh, bar kuwi lanjutke rondo kempling Mas Pokoknya Dapo. hari ini Sida rondo terus rondo kempling. rondo-rondo ya. Pokoknya sing rondo-rondo. Oke saiki. Yo. Putra Yudatama. Yen mula sliramu wis tak aturi golek bojo sing tresna welas sejati Terus regep ngaji. pungkasane saiki digawe lara ora burung saiki dadi rondo yo Nanging piye kabeh iki wis kepacut. Ibarat kubur bakal dadi sego. Mula ketur ku iki tanpa upama. Ngerti ngono lamaranmu sing tak tampa. menyesal Menyesal kemudian. kabeh iku ora perlu diketoni janjiku biyen aku sago keteni Kowe lan aku muga dadi jodhone. ora kena prawane tak enteni randane Ora nyono sampeyan sabar ngenteni. sabar Ning nyatane tresnamu tulus lan suci. Sing tak suwun sing gedhe pangapurane. Adem tresno bebojoan selawase. yo Putra Yudatama Spesial lagu buat Pak Yakob. Klenyit Audio Sound System Asik. Pembiyan mula sliramu wis tak aturi golek bojo sing tresna welas sejati Ai, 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 ai. saiki digawe lara ora burung saiki dadi rodo Nanging piye kabeh iki wis kepacut. kebacut Ibarat kubur bakal
kaya ngono ya piye? Salah pergaulan. Kabeh iku ora perlu dikatoni. Janjiku biyen aku saged ngenteni. Kowe lan aku uga dadi jodone. Ora kena prawane tak enteni selane. Aye. Ora nyono sampeyan sabar ngenteni. Ning nyatane sliramu tulus lan suci. Sing tak suwun sing gedhe pangapurane. Aduh tresno kebojoan selawase. Aduh tresno kebojoan selawase. Ae. Yo, Dilongi ora? Dilongi. dilongi sik. Ayo. 3 2 1. Putra Yuda Tama. Tarik maning yo. Ganti personal. Yuk, yo. Cakwe, cakwe, cakwe. Yo. Ayo. Ongka kanan kiri mripate bilang milih. Seminggu jiwat gawe sama kamulan. Busana nira sutra kanca warna. Lelangan besan ongkek mati sesodelan. Kanca domrene yo iki lo jalan Jawa. Sigrak jogetane tansah anuju prana. Ora ketinggalan uga akeh kreasine. Putra Yuda Tama nyata-nyata paten Saya. Roman kelam itu dulu, nomor kono dulu. Iya. Yo. Iya. Oh, Iya. ayo. Ella. Ayo. Ayo Don. Batuke Mane. nonong sing nonong sing ayu dhewe nononge tambahi ayu aduh sayang nononge yen guyu merem aduh sayang. Iya. Selawatu. Iya. Playo.
Anggong malih Pak Pur. Hah? Anggong malih. Ah, iya, apa neh? Apa neh? Pak jenengan mau dipadosi. Dipadosi jenengan. Siapa? Siti. Siti Yandi. Siti Badriah. Ora teko ya saiki. Cocok iki Teko. rasane. Gone banjir. Ora Ayo Pak teko. Pur. Siti Badriah Pak Pur. Aku ngundang atik lo pegel ya segini. Nek ngadeg kok ya kepenak to Pak Pur. Ya ora ya. Ora to. Dijamon isik ya Pak Pur. Pawang iki lho sing rada ngono. Aki bergairah. Sing duwe gawe iki ya lagi arep iki. Ambo. Nanti ke. Ora kita kan mau. Ya, Siti Badriah. Spesial Pak Pur, kira. Aku duwe pacar jenenge Siti Badriah. Benda dino temu ning pasar, hatiku bergetar-getar. Siti Badriah tetelan rames, penganggone seksi-seksi. Akeh pelanggan podo gemes, kudu manis pengen duweni. Aku ora ngerti ana pelanggan jaluke kopi. Aku saja kepiye ana pelanggan jaluke tempe. Aku cemburu ana pelanggan jaluke pupuk. Aku tambah cemburu ana pelanggan jaluke susu. Apa maneh yen ana juragan kebulan sapi. Atiku lara, atiku gelo, kowe ra ngerti. Aku duwe pacar jenenge Siti Badriah. Kasino temu ning pasar, hatiku bergetar-getar. Siti Badriah tetelan rames, penganggone seksi-seksi. Akeh pelanggan podo gemes, kudu manis pengen duweni. Aku ora ngerti ana pelanggan jaluke kopi. Aku saja kepiye ana pelanggan jaluke tempe. Aku cemburu ana pelanggan jaluke susu. Aku tambah cemburu ana pelanggan jaluke pupuk. Apa maneh yen ana juragan kebulan sapi. Atiku lara, atiku gelo, kowe ra ngerti. Iya. Sampun Mbak Linda, Mbak Siti. Siti lunga iki ya. Kono ora rampung ya. Yo, Iki penyanyi ini anyar masih do nyanyi ora? Diwakil-kil.
nyalita. Dari mana datangnya lita? Dari sawah turun ke kali. Dari mana datangnya cinta? Dari mana datangnya cinta? Dari mata turun ke hati. Yo ya. Yo ya. Terima kasih. Oh ya. Oi, ayo. Apa wis ora kelingan sumpah janji ngomong marang aku sinaksen lintang rembulan jarene tresnamu mung kanggo aku. Wis dadi telon ketika nanging sliramu ora kirim warta. Bareng saiki wis teko kowe malah gandeng kenyoliyo. Ora nyono ora ngira kowe medhot tali ning asmara. Tresnaku kang tulus suci ora mbok jaga malah mbok lenjani. Apa pancen wis nasibku kudu pisah kan karo sliramu. Najan apa jroning ati nanging aku ra bisa ngojati. Yeah. Yo ya. Yeah. Yo. Ya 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 ya. Hae hae buka hae buka lo lo. Ayo.
yo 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 yo. Lingsing wangi sapi turu bisa nendra Jaya teko kagodhok mring wewayang angreridu ati rasana dhewe mong sembrono jur kulino Harga kulino ra ngira yen bakal nuwuhke tresno nanging do tibane aku dhewe kang nemahi rasana dhewe nandang brontok kadung loro sambat sapa Korea Rina wangi sing tak puji ojo lali salamu sapa janjine muga bisa tak ugemi nanging do tibane aku dhewe kang nemahi rasana dhewe nandang roto kadung lara sambat sapa Rina wangi sing tak puji aja lali terlali jadine muga bisa tak ugemi Caro pamane dikasih caro pamane dikasih caro paniti wong manis mana rupanya tak cium pamane dikasih cium kita cium pamane dikasih cium pipi pemanis tandanya setia. Yuk kita
Enggal apa wih bro? Iya. Aja sejono. Aku wis ngaku salah kondo sak nyatane saka tiramu ana lambe gani sing neng ati enggal disirami yo ben tetep kaya dek iki. Ronce-ronce melati panange lawe pupus ngopo ising elingi nganti tuwa aku isih tresno kowe sadyan ana godha sepira akeh. Yo ya. Yo ya. Oh ya. Oh ya. Ya. Gila. Oh, oh, os. Ayo. Latihan cilik buntute dawa Kadung lirik sing kira-kira sing dilirik odone rondo kayu waru digawe kursi kayu waru digawe kursi meja puter liture ijo bocah ayu bocane sapa lire kena didewe mata tekoko
kita sopiran. Yo. Iya, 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 iya. Yo ya. Yo. Ya. Sekali lagi yo. Yo. Oh, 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 oh. Tolong ngeroto aja ya, ngeroto. Nunggu balik. Yo ya. Yo ya. Oh, ya.